Gara-gara iki lho. Delok sandalku setengah polok ya ada sandal. Lah, yo kowe goleki kondi lho percaya reneng Sik to ayo sik digolek. Paling daerah kene, Cuk. Ancen ta iki. Anu, kan to. Endi lho? Ai. Tenang lah, kowe makin. Menang. Yo aku datang terus jangan marem mati Jan selamat ya cok ora kena di mang bencok mengadi lah kena ngono kae guys urusan dek itu aku sing penting Pas malah kena kok malah kowe. Ora wade, ampun.
Kowe emang rumah aku roh aku manting lho. Yo, Pernah emang kok info. ya tak vidoi ngono ke bocah sing ngejak. Nyapa kowe kok info pernah? Yo bene. Ora mate aku mate. Kita ono balen hutan kan. Karo wong tuwek kok. Yo ora Kang. Ora ono. Yo ora balani nang. Tai. Ora mut. Dewe. Parah kau salah. Karo wong tuwek kok arek Gini lho. Walah. Banjir tinjam yang pernges aku sing tak padol ngapa? Lah kowe sing kena kok. Kita ono kowe. Beceki prenges malah sing kena sitoke bocah kemeng layune nyadi mancing ket ya ono ya ini pangerane sing mangan ra oleh dijajaki pisan teng luwe sisan lho alah dik mak emang wis dari didangne urung ya dan juk pancing sik tak balik. Nyanti prengis mang, ranjingan tenan, balan itu tinggal ini. Kayak piye iki? Mesti joto sinang jeliteng barang, tinggal ngalih. Titanono lek pedhok tak antemi genten yo. Gelok enae. Mau anak-anak datang-datang antar tangkep ini lo. Oh ini. Bruh. Mampus kita lawan. Mampus semua. Well, well. Pak, ae. Pak, Sopo kuwi beda bunga-bunga? nak Ya lah kowe to le. Kok ngendi raimu rupamu koyo iki he? Ki opo sih kok gawa ngene iki? yo, Rupane sampe koyo ngene, cah nom mau kegiatane mek ngono ki piye? He? butuhan Kok ngendi kowe mang kebutuhan jura ngono kuwi? Permesak-mesakne wong tuwek, kebutuhan mek koyo ngono. Kok ngendi kowe mang? golek banyu yo. Banyu apa kuwi ke? Yo banyu dimarahi kowe ngene iki? Banyu Astagfirullahaladzim le. Damel tobat le, saurunge wis sekarat le. Sadar mesakno wong tuamu le. iki lae enak. Kowe iki sakjane sik kuat. Muni apa ora to? Kowe nyeling wong tuamu ora? Enak iki kenyo ora. Mah, wong tuwa digawe kaya ngono. Enak kok. Kowe nek terus-terus ning ngene le, cilaka lho uripmu. Ora. Dah tobat yo le, saurunge wis sekarat. Wis nomor. Wong kok sik nom piye lek matimu nom? Wong mati kok ora nom ra tuwek. Mati ki wayah-wayah. Lek tobat tuwek ora mati nom piye? Donga marang anakmu kowe. Aku ra ndongane, ndongaku ki yo apik, tapi kelaku kamu elek kaya ngene ki piye? Bocah kok kaya ngene iki sapa? Balan-balananmu he? Sing benek dadi bocah ki. Aja kaya ngono ngisin-ngisine wong tuwek. Cah enom kok ora duwe tatanan sing apik. Ya iki lho enak. Kowe nek bikin marah wong tuamu ya. Enak bias, Mbak. Kowe iki lek di kandhani ra ben ngrungokne. Kaya ngene iso kok. Oh, bingung marahi piye iki, he? Marah yang ini iki nak ning wong. Pikiranmu piye? Pikiranmu tak krungu. Pikiranku tenang. Pak. Maksiat ini ki tenang. Iya. Kapan nak tobat le? Besok Gusti Allah kaya ngono prei. cenem kok mek kaya ngono kelakuane.
Oh alah, le wadul dulurmu ki berarti tenan to. Ya apa piye? Ya dulurmu yang wadul. Kowe iki jarene arep kadol wedhus barang. Ah kok ge opo jarene aku tak teko karo kowe? Emang kowe Elsi. Enak mesti gurih. Kowe iki kelakuanmu serang genah. Oh beno-benamu kaya ngene. Wis arep aku apa? Aku Elsi. Ndak lah emang dulurmu pura, ngono pura ki apa? Purel ke tanggane Elsi. Kuwi wis padha ae. Kowe juga masih ate ya le? Ya ora, iya tapi titik ora apa-apa. Iki oke kaya ngopo lek masih tetep dosa. Setukel lho era. Aja kok terus-terus nek lek kowe mesak nek karo wong tuwa le. Kowe iki mancing emosi wong tuwa ngene iki lho. Duwe anak ora kena ditata, ora kena diatur. Isine ngombene kaya ngene, panggonane purel. Ah dadi opo lek uripmu? Jadi kono-kono penting manungsa ya urip. Ya ora kok ngono lek urip esuk kon urip iki lho. Aku sekolah itu ngene nusuri ta. Kowe iki ndawat tobat lek saurunge sekarang tenan. Wah, mau matu iso aku. Itu mau cerita iki enak ya. Metu. Oh alah, uripku saya tuwek. Duwe anak, saya ora nek ditata. Gaehane nggawa minuman apa aku ndak ngerti sing marai bocah dhewe iki jenenge apa aku yo ndak ngerti. Sakjane aku didik yo apik-apik, yo tak pengen ngono-ngono kuwi. Tapi gini yo, bocah iki jadi mulai pendak-pendak mulai bocah mek glele, teler. Aku kudu piye? Ya Allah, sepinten katahe lepat kula nyuwun ngapunten, panjenengan paringi pangapura, sepinten katahe dosa ne anak kula niku ya Allah. Kula namung saged nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Kula panjenengan paringi kuat ngadepi cobane kula kados ngeten iki ya Allah. Bocah wis gedhe, di sekolahne malah ora Jawa. Enek wedhus arep didol, adege tuku minuman arep mangku purel padahal aku ora ngerti purel ki apa, minumane kuwi yo apa, tapi aku ora ngerti. Ngerti lho bocah kuwi sendiri teko ngomah. Apa to karepe bocah kuwi? Ya Allah, kula panjenengan paringi kuat ya Allah. Kados pundi kula kudune ngadepi lare niku ya Allah, panjenengan paringi pitunjuk ya Allah. Amin. Oh, masih ana ngrasa kaya apa, susah kaya apa, pancen iki takdirku, aku kudu nglakoni sabar iku ujian saking kersane Allah. Muga-muga Gusti Allah paring kuat, paring sabar sak teruse. Aku tak nang pawon apa ambune kaya sangit-sangit iki, gek lagi masak Wah, monten ombet omah yo grem mangi mak tur ora iso. Ya kayak kok dongklak. Kok wis midhep eh. Wong piye kae? Iki nyapa nek iki, Kak? Monten ombet kok. Melu. Opo ben namu iki? As kok juga aku ombet. Iya. Ora bener wae nyatu lek ngene iki. Bah, Enak iki, Bu. Jajal ora percaya yo. kere. Separuh ana kayak gempian kok. Alah, astagfirullah. Enak bias, Bu. Ngawak iso tenang, iso damai. Karmu bener ngono. Akhire aku. Nanti wae. Biasa balik. Ora apa kok tak iki kok. Mantai ora oleh. Becek iki pengisar bencok sing kena bencok tok. Sik to. Lagi koyo rupane prengis. Sak tidak isih menawa ki tenan. Ya ta. Lah kae rupane prengis ngono. Marane sik. Nah, nah, untung memang raken, nah.
Siapa gue ini? Yes ngene iki lho uripku iki layak-layak. Gue ya sih bajunya aku bang. Anu, aku tidak bencok. Tai. Ya kowe iki yo salahmu mancing ra iso. Nah, Iya lu lho. malah kok ente aku. Ya biasa. Aku tak ya. Yo, besok. Aku dia orang terima besok ini. Urung ero to. Murahnya tidak ngomong, enggak. Tak omong gitu. Ngopo? Bocah yang masku ki lek apa jenenge? Jerenganku lho. Yo. Diceblok nih kabeh. Jandak enak utake belas lah. Malah iki tidak bisa. Ayo mek ngomong kowe tok lho. Mek ngomong kowe mancing tok. Ah, kok tak padoni lagi dan madoni malah. Ini cara ini. Ini pembuli dah bro. Anu wae. Iya ya. Jam baru lagi. Ayo bocah. Weh, Nama ada telo loh. Udah tak kurang. wis kuwi. Ide tai. Aku mungkin aslinya mancingi ratu emosi. Nyapo. Iki mulu loh. Lek anu kepui Oh, Ya. ya, kowe. Ya, ya. Apa piye? anaknya kan ngono kayak mengkae. Oh, Kemana ditawani hajune yang yo, saya hasil. nah ya tuh. Tak apa lima Tenan kuwi. yo Weh, piye mae? Apik. mak iyo muring malah sing dipangani malah aku. Ya Eh, podo karo loro iya tuh. Jadi Ora nek kuwi lho. uteke kurang. Yo alah. Iya mek kok omong nih kok lapor nih kono Mang yo. Yo. Jauh di rumah kan. Jadi noblok kok madang kowe, Mang. Urung. Iya lho, Pak. Tangan jambu yang mini-mini belum ya. Makmu ke lho piye. Bukan sedang ini kok. Tas-tasnya apa? Tasnya apa, Mang? Kok malah gremu ngakar PC masih sedang ini lewat pintu ya itu. Yo, jadi aku ya wedi sih ya nomor 1, Pak. Anaknya kage ngono. Lah anak iki sih Lo ngaku ki mancing yang bulan lama kok. oleh ora. Oh, no. Wis ngono kuwi. Oleh malah emosi. Bro, raimu yo. Oh iya. Biasa. Apa ayo? Kamu kuliah yo. Ini tidak ya. Wong ngono kae. Jam piro? Time Time itu. Sesuk kena jam-jam. kita ini putih mangkal ini gitu. Gak, pakai Sherlock. Terang lek gablek apa lo? Mungkin aja ra gablek. Instik. Kan itu yang di kono. Nah, jojot. Kepikirin nih. Memang harusnya adil. Gue lagi gue. Mulu. Hah? Ini kok pada nih. Alah. Ngombe nak layang-layang kali ini kok ganggu loh. Pas mulai lagi masuk aja. Ayo rosok. Ah, rahaimu malah gila sih. Ketemu tadi ya gue. Gelak-gelak lanang ngombe. Tadi. Guys, nah makin aja itu enak deh. Gue sedih jam dong karo pintu. Mangga risik. Iya gue. Besok menunjukkan pukul 2 siang. Empuk nih udah. Rembuk. Mantap. Oke, yang ngendi? Jam piro? Jam loro ya. Digoleki pokoknya. Biasanya mangkal ini. Pamit lah ya. Yo. Bocah ngomong ngono tok.
Oh, besok. Oh, iya toh. Jen cari wong malah aku sing kena iki ngejak yo edan cah beh kira-kira piye nasibe wong yo gak belur mikir lah pokoknya aku aman yo oke jane. Nyami Jawang terus piye badane mulai alah paling yo ora aman satu kon jan jangan percaya jan bukan ngomong yo gacan Sai jalan iki tinggal dhewe. Cok sinang ceritang. Jadi bocah menulak kae ngono ora turu kancane gepiji tengah. Ya. Oh, ramput. Nyawa raimu surat. Dalane cek utuh ngono raimu. Tak kira aku wis mati opo piye? Yo menawa kek piye ngono kowe. Nyatu raimu dalane kena sorone dhewe kancane ditinggal Yo nek ngono ki wis saken. Sing ngejak mang piye lho? Sopo dhisik sing ngejak? iya nyatune aku sing ngejak tapi ki yo konsekuensine ki yo padha-padha bos Wis kan padha bejeke yo ngono dak iso. yo kudu Yo iso ora iso lah. ora trimo oleh ngene iki Yo ora trimo wis karepmu piye? Apa ngene ae? Golek igal-igeng lek kowe ora trimo. nyapa golek enehmu kancane ngene ibarat dijotosi wis raine kaya ngene Lha utuh ngono lho raine. tungkak ngene Yo. Wis ana. Golek igal-igeng engko diani. Kok diapane sak karepmu. kita nono men koyo nyangkuni aku Ora iso. Karo aku wis penak. ora apa belane kuno mengopo tinggal ini Ya nek kuwi wis santen rezeki masing-masing ngono lho. rezeki ki yo dhuwit ngono lho apa lho kancane jotosi kaya ngene kok rezeki Rezeki jotos ki enek rezeki. tai Jadi kuwi raimu ya wis ayo ngerti aku paling ning ono lho paling. bisa nono ya we tak cekel omonganmu Sik to sabar sik kae lho, Dik. lagi nyemplung kali Kau telas. Gendong. Kuwi mermet to piye ora gelem terus-terusan. kene Wah. Utangmu yo. sukan seragam dalam Alah itu udah titik lho, Dik. kaya ngene Iya. yo lho Sik sabar ae. Apa leren sik to? Biasane yo nek kene iki lho bocah iki.
curah lho ngadu base camp biasanya. Kayak roken lu. Ngono lho. Jan. Alah. Sek ya udah. Iya. Iya. Iki larek. Peniku kae cekel gedok ya. Opo kae? Nyempul sapa ngerti. No mae. Iki yo bocah. Jarek muni kene, jarek kene. Set to, Bu. Ini kene lho sini wae. Iki yo, Mas. Ae to. Iki lho. Parane iki. No kae. Jo. Bocah lari laut. Ngapo iki paling perut ngono. Aimu kuwi sing marai. Biane tentei cetukan anu jriteng ngurus sawar kowe. Luar mati. Bosok lari. Iya nih. Kayak kita nitik itu. Teng. Jek. Oi. Lho iki lho bocahe. Kowe iki nyapo tanganmu gocak iya aku nyapo. Kita ki Prien. Di. Ya iki lho. Kula marani gepuk. Ah. Biar Cek ketite ala rupane jare ra nyukuni marani kuwi pancen kita jancuk kowe. Kowe iki piye lho teng sokot cel niki? Ki wadukmu yo. Oh, kalau sado ya. Lah kemeng goblok iki ora kok ngene nih. Lah wis kadung. Tolol kowe. Ayo. Dang di yo. Ngok pekok. Kowe kuwi nyekel ora ngono. Ya cok keselau. Jayan nyapo nul kesel. Rumah samu kene. Setiap hari bekerja mancing. Bocah menyanji guru-guru cekelamu ra kena. Kenalan mbok toleno cok. Lho kowe ku. Ngapa aku? Yalah, wis kok cekel ngene lho padahal iso nyerundul. Atau ngene, bocah ngene. Terus berarti duwe keteng mau kae. Keteng telak. Ada pecat memet nang emang. Iya ya. Biasanya Aku luwe itu. Balik ya iya Sama ngerti balik. mami ku meng adang sing lesat. Parah. Ayo lane yo. Yo. Yo, esuk neh.